Arca koblak iblis lanat padha jeg-jegan. Kece wali kece sadat setan wali kobra. Lho iku anek celeng maju, celeng ndasmu. Ngapa merek kok mitet dina iki? Wae tanggapan telung bengi telung dina mbladek kok ora adus. Malang kerik. Nandur tela kok nang pundak. Nang pundak piye? Oyate ngremyong. Gek ngelongane ora kira-kira. Wis aku tak ora nganggo malang kerik wae. Sakarepmu. Ora engko sik iki sapa? Jare kowe ngerti anake Semar ki telu, siji Gareng, loro Petruk, telu Bagong. Yo, aku anake Semar. Lho. Anake Semar sing endi? Lho, iki lho. Adipati Harya Cebrot. Bagong neh. Oh, kowe to sing arane Bagong. Walah dalah. Aku ditemoni karo dagelan. Temani dagelan piye? Kondrange kowe ning negaraku Ngalcasangir kuwi, Bagong. Kowe iki wonge gecul, kowe iki wonge lucu, kowe iki wonge guyoke. Wekasan akeh sanjaring para kenya, para wanita ning negaraku Ngalcasangir sing do gandrung karo kowe mergo kowe iki humoris, kowe iki watake gecul, ku marusul. Mula akeh wong wedok sing seneng karo kowe ora mergo rupamu. Nek rupamu ngono, kaya selokan Mataram.